Slindro, slindro. Songo, songo. Ya. Diringi Trangruno Dadong. Oh iki. Pekarmane ketua panitia Bapak Brigjen Ludi Prastiono ya. Kendangane Gonggo Mino. Wo iki. Angger metu Ponokawan titikane mercon. Iya, heeh. Monggo Mas Raga. Monggo Cak Yuda. Alhamdulillah, suwe ora jamu-jamu pisan godhong tela. Napa menika? Suwe ra ketemu pisan karo Cak Yuda. Godhong tela rasane pahit, ketemu karo Cak Yuda karo Ki Dalang Sigit. Alhamdulillah. Pahit-pahit buahe pete. Napa niku Cak Yuda? Ketemu karo Ki Dalang Sigit ning desa Gugurante. Buah pete ning pinggir sumur. Wong sak gogorante panjang umur. Allahumma amin. Buah pete neng pinggir kali wong sak gogorante banyak rejeki. Allahumma amin. Buah pete buah nanas. Napa niku? Wong sak gogorante utange lunas. Amin. Hambine banter BRI ini jeru kabeh Mas. Alhamdulillah wa syukurillah saged sowan wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Maijen TNI Marinir Bambang Sutrisno. Hebat saestu ngertos nek teng daleme Pak Bambang Sutrisno. Wah kangen saestu Mas kula. Nggih. Napa melih rawuh dalu punika salam hormat pada panjenenganipun Bapak Yuda Margono, mantan Panglima TNI ingkang hebat luar biasa. Luar biasa. Nek ngertos teng daleme Pak Bambang, wah jan. Ngapa? Kula diparingi amplop kula wangsulne. Lho, kok iso? Lah pripun lah Pak Bambang Sutrisno niku nek kalih kula niki lak termasuk dianggep
putra angkat Pak Maijen Bambang Sutresno. Oh, Kula sampean niki ya? anak angkat. Pripun to Mas? Lah Pak Bambang Sutresno niku kula hafal kok SD-ne teng pundi? Wonten pundi? SD Negeri Gogorante. Oh. Hafal kula. SMP-ne? SMP-ne SMP 5 Kota Kediri. Pesantren Kota Kediri. Tenane kok iso apa? SMA-ne Nggih. SMA 3 Negeri Kota Kediri lho. Anak angkat nggih hafal to Mas? Pripun to sampean setelah lulus baru masuk Akademi Angkatan Laut Angkatan 33 tahun 88 satu leting dengan Bapak Panglima TNI Bapak Laksamana Yudho Margono. Hebat tepuk tangan. Weh. Alah. Sampean ngerti lah kuwi kancamu sampean kok meneng. Putra angkat Pak Bambang Sutresno iki lho. Putra angkat Pak Bambang Sutresno. Heeh. Ngene mbok sombongno. Lho, Putra angkat Pak Bambang kok putra angkat kok sombong. Lah kowe iki lho apa? Aku ya putra angkat. Kowe putra angkate Pak Bambang Sutresno. Ora, Putra angkate sapa? Mbah Begok, Mbah Begok iki sapa? tukang pijet gogo rantai. Kok tukang pijet gogo rantai kok oleh sombong ki lho kok iso. Penting ya anak angkat. Ah kula panjenengane niku hebat luar biasa lho Mas Sigit. nggih Cak Yuda. Nalika timuripun, nalika tasih alit, nalika tasih remaja, ngajinipun kula nggih ngertos. Ngerti nggih? Ah nggih wonten ngajeng wonten dalemipun Mbah Kiai Abu Bakar. Wow. Ah piyaine nika piyayi sing hebat, lembah manah turya sregep tirakat. Wah nggih cetok menika wong panjenenganipun Bapak Bambang Sutresno poso ora bae ben poso Daud. Nggih. Dina poso dina ora. Poso napa mawon dileksanakne. Kapurih napa wong niku nek gelem tirakat mesti bakal kasembatan apa Kang Jinangka. Wong tirakate wong Jawa niku nuwun sewu. Napa? Wonten unen-unen simbah-simbah kala rumiyin. Pripun? Wong ki aja nganti mangan ning isor longan, turu bantalan merang. Lha iki ilmu tuwa lho, iki ilmu tuwa. Sik baleni. Wong kuwi aja nganti pangan Mangan ning isor longan, turu bantalan merang. sing tegese pripun? Mangan ning isor longan kuwi tegese longono nek mu mangan wong kudu betah luwe alias poso. Turu bantalan merang meleke sing ngarang-arang kudu betah melek. Tirakate wong Jawa pengen kasembadan apa Kang Jinangka kudu betah luwe betah melek. Kuwi lho rungokno kupingmu. Alah marai lara mah. Lho ngentahi niki piye? Lah wong kon betah luwe betah melek praya lara mah. Wong lara omah kok bingung lho kowe. Ya bingung penyakit angel wi. Lara omah niku ora ngerti resepe kok Mas. Lho sampean ngerti resepe? Lara omah niku penyakit sing gampang ditambani. Aja ngawur lho we. Pengen gak lara omah? Ya pengen. Pindah kidul omah. Oh lah iki. Iki jenenge Ora lara serekaran. omah kuwi. Apik kula nomah, Mas. Lah kok iso? Ben tabrak truk ndasmu. Wong kok nesu. Jenenge tirakat ki poso, Mas. Nggih. Poso niku ngeposke rasa. Poso panjenengane nindakake poso Senin Kemis. Nggih. Kowe Padha aku ya poso Senin Kemis. kowe ya poso Senin Kemis. Padha iya Tiap Senin, nyenen, tiap Kemis. ngemis. Oleh pira ngono kuwi? Ya ora mesti, sok-sok ya oleh 300, sok-sok ya 2 yuta. Oh sing dimaksudne poso Senin Kemis ki ora kok nek Senin nyenen nek Kemis ngemis kuwi ora. Tegese poso ki cegah dahar lan guling tiap dina Senin Kemis. Ora mung Senin Kemis lho, Pak. Dan apa? Lho, poso ngrawat. Sing didahar niku bangsane ijo-ijonan. Padha aku ya. Kuwi yo ngerawat. Ngrawat aku. Yo ijo-ijonan. Ijo-ijonan. Sing Apa? pangan apa? Ya enek bayem, kangkung, Terus kaos kaki tentara. alah. Wah, ya ijo. Ya ijo ki tegese apa sayuran kok iso kaos kaki barang kok iso. Kuwi nek poso ngrawat. Ngrawat. Panjenengane ya ora mung poso ngrawat. Poso mutih. Ya padha aku ya mutih. Kowe ya poso mutih. Poso mutih aku. Sing dipangan bangsane putih-putihan lho. Iya ya. Sego Ora apa? pocongan. Anoman. Wong kok senenganmu cengengesan iki lho. Wong kok iso awake dhewe malam hari ini berhibur. Panjenengane Pak Bambang Sutresno kuwi piyayi hebat lho, Mas. Beliau itu adalah ketua umum Lemkari, Lembaga Karate Do Indonesia. Kalau beliau senang dengan karate, kula rada beda.
Panjenengan? Kula senengane karambol. Oh lah. Lah kowe Beda karo aku. senengan apa? Aku yo karaoke. Padha karane. Penting nganggo kara. Lah ya karo diri ki karo kanca-kanca karawitan. Nah. Ngene iki nuwun sewu lho Mas. Ngeten iki menjalin silaturahmi ngraketke paseduluran Leres. nek piyayi Jawa mastani lak sedekah rasa. Nggih. Wong sedekah kuwi ora roboh, Malah bakoh, ora lokak, malah kebak, ora rugi, malah bati, tuna satak. bati sanak. Niki lho paham ternyata bab Paham sedekah. ini. Wong sing gelem sedekah ora roboh, Malah bakoh, ora melarat, malah kuat, ora lokak, malah kebak, ora rugi, malah bati, tuna satak. bati sanak. Mulane nuwun sewu Pak Nggih, Sigit. nggih. Bondo donya niku lak namung titipan. Leres. Pangkat kuwi mung sampiran, nyawa kuwi mung Gaduhan. gaduhan. Mulane bondo donya sing titipane Gusti Kang Maha Kuwasa, titipane pangeran, ayo padha disedekahke marang sapa sing berhak nampa. Iki berarti hebat. Sedekah rasa nyenengke wong akeh menehi marang sapa sing berhak nampa. Apik. Apik apa ya keliru kowe malan. Sedekah kok kleru ki piye Dol modal? Lah, omahmu ngarep iki bondomu ming titipan. Bondo titipane Gusti Allah. Lah iya kok malah mbok weh-wehno wong akeh. Lah kudune Wong barang dititipi wong ya diopeni no. Misale ngene, awakmu nitip sepeda motor mbok jimuk ora? tak jupuk wong aku titip, Nitip mobil bakal mbok jimuk ora? tak jupuk aku titip. Padha karo kuwi. Dititipi bondo donya ki ora kon ngweh-wehne wong akeh, kon ngopeni. Engko nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak titipne kowe mbok kek ndi?" Pun kula weh-wehno wong akeh. Ayo ijoli. Mbok ijoli nganggo apa? Iki rumuse kok ndi mondol kok duwe rumus ngene iki? Ora lho, Titipan lho. iki jane melok aliran apa to bocah iki. Iki sektene kok beda ngono iki. Ora lho, iki lho, maksude bondo iki titipane pangeran. Disedekahke. Ya aja, nek kon ngijoli wis entek kon ngijoli malah ra iso. Kon ngopeni engko sak wayah Gusti Allah takon bondo sing dititipne kowe kan mbok openi. Engko nek sak wayah ditekoni Gusti Allah ijek enek karek ngewehno. Lah iki pangeran kok dipadakne karo marang tuamu iki piye to iki? Iki Gusti Allah iki Gusti Kang Maha Kuwasa, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Welas, Maha Asih. Tur meneh Gusti Allah mono ora sare. Lah, nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Iki bocah piye to iki ya Allah Gusti? Iki jane masyarakat nomor pira to iki? Kowe iki jane paham sedekah apa ora? Ya paham. Wong sedekah ki ya nuwun sewu ya. Wong sing oleh sedekah ki tak gampangne awakmu Ya, ben ya. paham. Wong sedekah kuwi ngono oleh rahmat titik. Wong sedekah Oleh rahmat. Kowe sedekah apa ora? ora Lah sing sedekah bojoku. berarti sing oleh rahmat bojomu ngono wi. Lah, we berarti nyedakna aku pegatan karo bojoku nek ngono. Lho kok iso? Lah kok iso lho? Lah mbok entokno rahmat. Maksudnya judo ki ngene iki lho Dol. Ora kok terus dientuki hormat ketika sing sedekah bojomu ki entuk nugroho. Lah, malah di rahmat karo nugroho. Oleh yuwana. Lah malah telu. Rahmat Wahyu Nugroho. Yono. Oleh slamet. Lah malah selamat glepot bojoku dikeroyok papat. Aduh, bocah kok iso. Kowe iki jane paham sedekah apa ora to? Kowe iki Paham. ngerti rahmat apa ora? Ngerti. Kuwi rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Alah. Pi rahmate Gusti Allah Taala. Rahmate Gusti Allah Taala sing ditampa karo umate sing awake dhewe kudu gedhekke rasa syukur. Sing sapa gelem syukur ditambah nikmate mati tikel. Sing sapa kufur ora gelem syukur marang nikmate Gusti bakal nampa bendu utawa adab sing pedih. Ngono. Tangkit rahmat bakul mie ayam. Mi ayam untumu kuwi tur meneh nuwun sewu kala wingi sampun resepsi wonten Surabaya. Leres. Putranipun Pak Bambang Sutrisno. Nggih. Kula namung saged nderek dedonga mugi-mugi anggenipun mangun samadyaning bebrayan agung tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti Amin. dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah enggal pikantuk momongan putra saleh lan salehah. Amin Allahumma. Amin. Wis aku ndongakne kanggo temanten. Kowe genti ndonga kanggo temanten. Mas Panji karo Mbak Agita. Mas Panji karo Mbak Atika. Nggih, mugi-mugi Mas Panji. Ya basane didongake to nganggo basa apa ngono lho kok iso padha aku mang sakinah mawaddah Oh, warahmah. alah aku basa Arab kaya awakmu. Ya iya to. Oh, alah tak kira
kagem Mas manten lan Mbak manten donga kagem panjenengan bismillahirrahmanirrahim bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Lho. Kok kaya arep donga meh turu. Iki donga kanggo temanten kok donga tidur ki lho. Dongamu mengelo piye? Rungokno to. Heh. Bismillahirrahmanirrahim bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kuwi donga turu, Mas. Manten nek randang turu randang meteng. Alah. Ngawur. Wah, iki ya saya ngawur rumangsaku kok iso. Wong Mas Mondol nggih nuwun sewu lho. Nek kalas kula kalih panjenengan kan paling tidak selevel panjenengan SDM-e ya imbang. S2. Kula elek-elek dagelan nggih S1. Nggih. Minimal nggih nggon skill, nggon pendidikan sivitas akademikane mendukung. Lah tapi nek Mas Mondol ya nuwun sewu wong potongan ngeten iki wis ora duwe cita-cita. Nek wong model kados ngeten iki Pripun? nyambut gawe dengan akal enggak mungkin sing dienggo akale. Kole. Dengan otak enggak mungkin sing Betul. dienggo otote. Heeh. Model kaya Mas Mondol niki cara nyambut gawe nggih. Cara nyambut gawe sing pantes apa rek? Paling pantes niku dadi tukang titik watu. Mentok tukang titik watu niki. Wes. Pas. Sorry lho Mas. Kok sorry ki lho. Kowe iki aku kok ngawi teko kene sing nggawa kowe lho. Teko kene malah mbok jelokno harga Lah diri. pantesmu dijlokne kowe iki pantesmu titik watu. Sorry lho Mas. Lho kok sorry? Mas yo rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita Mas. Cita-citamu apa? Cita-citaku minimal. Heeh. Minimal yo lurah lah. Minimal. Lurah. Sing milih sapa? Mosok enek lurah potongane kaya katembat niki. Katembat sakmene kupinge sak pira? Kowe iki dadi titik watu. Lurah, Titik watu. lurah. Lah kowe lurah aku moh kok dadi rakyatmu. Dadi apa? Aku ning dhuwurmu, sak dhuwurmu aku dadi camat. Aku camate, kowe lurahe gak tak kei proyek. Bosok kowe. Camat tok Mas. Camat. Heh. Menang tanda tangan. Kowe dadi camat. Iya. Aku moh dadi bawahanmu. Lah dadi apa? Sak dhuwurmu aku. Dadi apa? Dadi bupati. Aku bupatine, kowe camate. Ora tak wahi proyek genti. Bosok kowe. Bupati, Mas. Mosok enek bupati kaya pentol kurek ini. Penting bupati, Mas. Kowe dadi bupati. Bupati Aku aku. mah dadi ngisoranmu. Dadi apa, Aku kowe? sak dhuwurmu tak polne pisan. Aku dadi presiden. Presiden dhuwur dhewe, Dhuwur ora enek dhewe. sing ngungkuli. Aku presidene, kowe bupatine, gak tak kei wilayah. Bosok kowe. Presiden kok Mas, nggih to? Dhuwur Betul. dhewe. Kowe dadi presiden. Iya. Aku moh dadi rakyatmu. Lho, presiden dhuwur dhewe. Tetep sak dhuwurmu aku. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Kira gelem Udan kalah. deres lho. Kok iso udan deres? Dadi udan sing deres terus Presiden. presiden pas kunjungan udan deres banjiran Kelly. Bosok kowe. Ana berita presiden kentir banjir lho ya lho. Masa enek presiden kok Kelly lho. Pas kunjungan terus udan deres terus kebanjiran pra Kelly. Kowe dadi udan deres. Dadi udan sing deres. Aku ya ora kurang akal. Piye supaya ora Kelly, piye supaya ora kentir, aku ora kurang akal, Mas. Dadi apa Aku nah? dadi watu sing Gede. gede. Watu gede, ora mungkin kena banjir. Ora kentir. Ora kentir, watu gede kok. Aku ya ora kurang akal. Piye? Piye supaya watu gede iso kentir? Kowe dadi apa? Tukang titik watu. Lah dalah. Alah. Ngarep dang titik wis bar lho kok iso dadak mulek tekan camat. Lho, lakonmu lho. Piye to? Piye to iki? Benake to. Ngono to. Piye? Wong sirah karo blangkon kok gak akur iki jane piye to iki? Mbok dicopot ngene lho. Wong kok sirahe kaya lato-lato. Ngawur. Lah ngene kok ora lato-lato lho. Iki dudu lato-lato. Lah kuwi apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilak sapa kok iso? Lato-lato. Pak Brigjen Ludi rawuh. Pak Ludi rawuh, Wah, hebat, Pak luar Majen biasa. TNI Pak Suwahyanu nggih rawuh. Wah, nggih salam hormat Sembah nuwun, Pak sayanipun Yanu. panjenengan-panjenengan piyayi hebat luar biasa. Dangu mboten kepanggih Pak Ludi. Nggih. Kendangane nek pas gonggo mino sae saestu. Mangke nyun berkahipun kendangi Nggih, nyuwun podang berkah, kuning. Kendang podang kuning dimanfaatke mumpung kepanggih kanca-kanca sinden Cakraningrat dan bintang tamu sinden cilik dari Kediri. Oh. Ning menika nyuwun berkahipun Pak mantan Panglima rumiyin. Pak Laksamana TNI Yudo Margono. Nggih, mungkin didampingi kali Pak Ludi, kali Pak Bambang Sutrisno sekalian garwa. Oh, mekaten. Nggih, Jatuh nikah Pak. wonten pepanggungan. Nggih, nyuwun berkahipun. Saestu mboten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng dumateng panjenenganipun
ingkang minulya Bapak Laksamana Yudha Margana, Bapak Maijen Bambang Sutrisno, Pak Brigjen Ludi saha sedaya ingkang para ibu-ibu kepareng kula dherekaken minggah wonten ing pepanggungan sepatipun Mas Bari monggo. Bapak Yanu, Bapak Yanu sekalian monggo. tebih-tebih saking Jakarta. Ngaten. Ngetam kalino opo sampeyan Monggo Pak Bambang. Pak Bambang Sutrisno. Kok ora dispoti? Ini kok sak sore pun latihan spot nih Pak Bambang. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam dan salam sejahtera semuanya. Saya ucapkan terima kasih pada Pak Bambang Sutrisno beserta Ibu yang telah mengundang saya untuk hadir di acara wayangan malam hari ini. Dan tentunya saya ucapkan selamat kepada Mas Panji dan Mbak Gita. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah rahmah, selamat menempuh hidup Amin. baru. Amin. Dan juga teman-teman saya yang hadir dari Morosagoro, juga dari alumni SMA-nya Pak Bambang dan Bu Lila Bambang, dan juga dari Persatuan Purnaweran Angkatan Laut Rayon Kediri, dan juga masyarakat Gogorante, Bapak Ibu, adik-adik semuanya. Tentunya ini adalah acara yang sangat-sangat spektakuler, wayang kulit, dan alhamdulillah dihadiri banyak sekali, berarti wayang kulit masih menjadi idola kita, karena masih banyak yang menonton. Dan ini harapan kita semuanya supaya tetap lestari, ya, Mas Bambang ikut melestarikan budaya Jawa asli yang adiluhung. Dan alhamdulillah saya telah tadi sudah sampaikan Pak Sigit, dulu pernah mengukir prestasi 78 tempat di HUT 78 TNI waktu itu, dari baik dalam negeri maupun luar negeri, nanggap wayang semuanya. Tepuk tangan. Dan karena saya ingin wayang ini tidak hilang dari bumi Indonesia, karena dengan kemajuan teknologi, mengaruh lingkungan global, jangan sampai wayang hilang dari bumi Indonesia, karena ini adalah rohnya bangsa Indonesia, budaya asli Indonesia yang harus kita pertahankan. Sehingga kita harus selalu nguri-nguri budaya Jawi dan juga melestarikan khususnya wayang kulit ini. Saya masih didapuk Pak Sigit, masih didapuk wayang orang di Barata, karena Wah, cocok. Bratasena menika Bima nipun. Bimo. tapi saya nggak mau kalau nggak Bimo, karena jogetnya agak susah. Jadi, setiap di dapur saya harus jadi Bimo, sehingga ceritanya mesti ada Bimonya. Dan alhamdulillah ini tadi ceritanya Banjaran Bimo. Ya pas sekali ini dengan apa karakter saya. Terima kasih Pak Sigit, terima kasih para pengrawit dari Cakraningrat serta ibu-ibu sinten semuanya, karena tadi saya lihat masih bisa lagu Jala Sewa Jamahe. Tasik saged, Pak. Alhamdulillah tasik saged. Saya pikir setelah 3 tahun yang lalu Jala Sewa Jamahe langsung punah juga. Boten. Ternyata tadi Betul, Pak. masih bagus. Ya berarti kalau Agustus nanti saya tangkap berarti masih bisa. Wah, Masih, Pak. Masih, Pak. Siap, tak? Tanggal berapa, Pak? Wong sik to. Iya. Golek dino sik. Betul, Pak. Mohon maaf, Pak. Cedak ning Caruban ngono. Nggih. Nggih. Ning Garon. Garon nggih. Menika dipun ulang meneh sae mangke niki. Iya. Dan alhamdulillah pada malam hari ini acaranya sangat meriah sekali.
Kalau memang Banjaran Bimo ini cerita yang sangat-sangat spektakuler. Sehingga Pak Dalangnya tadi saya lihat, itu pasti sambil istirahat itu pasti guyonan tadi. Karena capek Banjaran Bimo itu, nanti sampai ini jangan lama-lama Pak, karena nggak nuntut nanti sampai capek Pak selesai. Judo niku nggih nate dalang lakon niki. Oke. Ya, karena saya waktu itu merasakan sebentar saja Banjaran Bimo waktu Bimo bungkus tadi udah kecapean, apalagi sampai selesai sampai besok pagi. Nah, mudah-mudahan ini dapat dinikmati semua warga Gogorante dan seluruh penonton semuanya, Bapak Ibu semuanya, dan adik-adik saya lihat tadi anak-anak kecil juga ikut menonton. Ya, jangan berkecil hati. Dulu saya juga sama seperti adik-adik kelas setan di sebelah situ waktu 50 tahun yang lalu. Dan alhamdulillah ternyata saya bisa di atas ini. Ya. Adik-adik dari Gogorante, dari desa, saya juga anaknya petani. Saya dari desa petani Meleni kalau dibilang. Ya sama dengan adik semuanya. Jadi nggak usah berkecil hati, walaupun duduk di bawah sana, suatu saat pasti akan menjadi orang. Ya. Amin, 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 amin. Tapi harus punya kemauan yang kuat untuk maju. Baik, terima kasih Pak Bambang. Sekali lagi saya akan menyumbangkan gending. Lagu nggih. Gending urutan wae biar cepet. Oh nggih, nggih. Aja dipleroki, dilanjut apa? Suara suling, Prawalayar. Gambang suling, dilanjut prawalayar. Siap. Meni sing Jalas Fafe mboten rumiyin. Ya harus no Mas, wajib niku. Niku mengke wajib. Jalas Feva. Nggih, Nah, gending-gending ini kalau tidak dijogeti semuanya rasanya juga kurang rame. Setuju. Monggo sedaya tumut joget. Oh nggih. Monggo presiden Lho ya ta, mangga katuran jumeneng. Berarti saking lancaran rumiyin apa langsung sing Jalas Pak? Lancaran rumiyin nggih. Oh nggih. Oh aja dipleroki rumiyin, aja dipleroki rumiyin. Jalas Feva yang terakhir karena nanti ada genjrengannya. Ini penari latar di belakang sini. Ya. Ojo dipleroki buka saking saron. Monggo, Mas. Monggo sedaya joget. Lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran kaya sing eling dek iku budaya pancene bener kandamu. Suarane kula kulik kapena unine unine lan ranyohake pra nang
tipung suling sikrak kendangane. Alarap-larap banjurne sekara anggriya numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata alam praune wis nengah banyu pinala ora jemu-jemu karo mesem guyu ilangake rasa lukraso ating gawe mas jebul wis sore witeng kalopo katon awe-awe ayokane becik bali wae dene sesuk-esuk semandang nyambut gawe. Luar biasa penonton ikut bergoyang Pak Sigit. Nggih leran. Menika dipun lajengaken lancaran Jales Viva Jaya Mahe terus bablaske lagune. Oke. Menawi menawi mboten klenteng kang kripto lancarane Mas Wahyo kados rumiyin nggih napa sinten iki. Makasih kula wau Mas Wahyo ya, Dik. Coba lancaran Jales Viva Jaya Mahe. Ayo saking vokal papate sinten Pak Cipitoyo. Ini. Iya, notasine dicepakke. Heeh. Yo kanca-kanca isih yo apal kok iya. Isih cakraning kraton. Sore mau latihan. Tulu okor. Delok ukur tulu okor. Yo, coba kaya apa? Presiden siap? Nah, ayo. Jales Viva Jaya Mahe. Jales Viva Jaya Mahe. Jaya Mahe di lautan kita jaya menembus ombak samudra angkatan laut jaya di sepanjang masa. Jaya Mahe di lautan kita jaya menembus ombak samudra angkatan laut jaya di sepanjang masa. Kapal berlayar tengah samudra Jiwa satria sing ketanam ning jero dada
siwaning satriya harga terdepan pantang mundur bela negara. Hasil samudra iki satria ning samudra tansah ngukemi sumpah janji setya kanthi ikhlas tulus ning jero dada siap tempur bela negara siji ati siji rasa bareng-bareng bela negara siji ati siji rasa jalan sifat jaya mahir dene ombak kapal berlayar tengah samudra jiwa satria sing ketanam nang jero dada pantang menyerah jiwa kang luhur lan wicaksana katon wibawa dadi bentenge negara kanthi bunga sumringah siwaning satriya Suke bondo nek jero ning samudra ayo sedulur kabeh aja leno budidayake hasil samudra iki satria ning samudra tansah ngukemi sumpah janji setya kanthi ikhlas tulus ning jero dada siap tempur bela negara siji ati siji rasa bareng-bareng bela negara siji ati siji rasa jalan bebas jaya mahir siji ati siji rasa bareng-bareng bela negara siji ati siji rasa jalan bebas jaya mahir Jalan Viva! Jaya Mahir! Jalan Viva! Jaya Mahir! Jalan Viva! Jaya Mahir! lulus tarian pertamanya satu ya ini udah 4 lulus Perasaan kula kaya wayangan teng Mabes TNI begini iki wayang. Dari Agustus itu. Ri, bari nyambut gawe Ri. Wah luar biasa Pak Yudo Margono. Sekali lagi aplaus buat matur nuwun. beliau. Iya. Luar biasa. saya. Terima kasih Pak Yudo Margono nggih. Matur nuwun kanca-kanca yoga pun dibagi cerutunipun kula wah. Iya,
luar biasa. Hebat, luar biasa. Nggih sembah nuwun. Wah, Pak Bambang Sutres. Napa lho Pak Bambang kok dadak ngoten bareng. Sembah nuwun, Pak. Lah, Pak Bambang ya. Aduh. Nggih. Sembah nuwun, Pak. Matur nuwun, seger waras panjang umur. Siji ati, siji rasa, reng bareng bela negara. Siji ati, siji rasa, jales Viva Jaya Mahe. Siji ati, siji rasa, bareng-bareng bela negara. Siji ati, siji rasa. Ya. Jales Viva Jaya Mahe. Jales Viva! Jaya Mahe. Jales Viva! Jaya Mahe. Jales Viva! Jaya Mahe. Ya, hebat luar biasa. Wah. Saestu Cak Yuda. Terus kelingan jaman semono. Nggih teng Mabes TNI. Nggih sakderenge teng Mabes wonten Taman Mini napa kanca-kanca. Leres. Nggih, Covid menika ingkang ngopeni kula Pak Yuda Margono. Lah, Pak kula nggih Bambang semanten Sutresno, ugi. Pak Yanu. Wah, Pak sing ngopeni Ludi. Pak nalika semanten Pak Legend Marinir Soehartono inggih. Oh, Pak Sono nggih, Pak Hartono. Wah. Matur Nggih, suwun, luar matur suwun. biasa menika. Jenengane pun mboten ngasta lho kok. Alah sembah nuwun, Pak. Mengke kula serahkan ingkang fakir miskin dan anak yatim. Sing ndi? Monggo Mas fakir miskin, monggo. Monggo Mas sikit. Kowe dibagi ya, Mas. Hebat. Welah. Oh. Hebat, Enggak kok hebat. tulisannya Cak Mondol, kagem Cak Mondol ngono. Oh, berarti kowe ndol. Oh, masak to. Tulisannya wis ilang, Ding. Aduh. Akeh piro pen kok ya ilang tulisane. Lagi ngono ya wis minggo. Nggih, Mbah nuwun. Hebat. Kurang afdol lamun to Bu Bambang Sutresno mboten minggah. Ibu Bambang minggah wonten pepanggungan. Nggih, laresno. Mila saking punika monggo Ibu nyuwun berkahipun minggah wonten Turun, pepanggungan. turun. Kadherekaken para ibu-ibu jales sinastri sedaya mbok bilih wonten kepareng ingkang rawuh. Kakek Mas Sigit Bonang. Etan balingo Apa sedane kelak. Sugeng dalu Bu. Sugeng dalu Pak Sigit. Matur nuwun nyuwun ngapunten kanca-kanca Cakraningrat isuk ngruput wonten dugi mriki. Nggih. Bareng meh mapan turu bareng karo Cekson Horeg. Waduh, kita terus bareng karo ngoroke kanca-kanca. Saingan. Nggih, nyuwun berkahipun. Insyaallah. Wah, badhe nembang menapa menika, Bu? Menika tembang lawas. Tembang lawas. Agak melo-melo sedikit. Unjih. Ampun terlalu lawas lho Bu mengke mboten apal kowe kanca-kanca. Terlalu lawas. Saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem rawuhnya Pak Yudo. Teman-teman Morosagoro luar biasa. Mas Hana, Mas Basuki, Mas Madi, kemudian Mas Pugu, kemudian ada adik liting tercinta Komandan Duren katanya. Tapi Durennya belum muncul. Baik, matur suwun juga kepada bapak-bapak semuanya. Bapak-bapak Niyogo. Iya, Bapak Niyogo. Ibu-ibu yang Ibu-ibu cantik-cantik. pesinden. Dalam pangkling lho, Pak. Napa nggih Bu? Inggih. Nggih. Pangling wong isuk teko mriki sing bluduk-bluduk. Nah, mila menika. Tasnya madul-madul. Madul-madul aslinipun nggih ngeten iki. Aslinipun ngoten nika Bu. Ayu nek do dandan. Sinden niku ketok ayu nggih nek ngeten iki. Pengapesane niku kalih tisu basah. Pengapesane kalih tisu basah. Monggo. Lagunipun menapa, Bu? Napa Ibu? Sewu kutho Wah. wis tak liwati. 1000 City.
Kedap. Nggih. Kalau wau wonten ingkang ngajari sonten-sonten, tapi dalam sampun kesupen. Mangling. Oh nggih, mangling. Ingkang pundi? Menika Mbak menawi nggih. Ya menika Mbak Yosi. Ya Mbak Yosi, Dian Pratiwi. Ayo Mbak Yosi, jumeneng. Enggak Mbak Yosi. Enggak Mas. Sewu kutho. Sewu kutho. Nggih. Coba kayak apa? Sewu kutho. Lah semangga, lah semangga. Yuk yuk. Mangga Cok. Panjenengan seorang perempuan. Oh nggih. Monggo Bapak. Wah. Pak Yuda Margono kepareng berkah nderek beksa. Sewu kutho wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Nanging kabeh ora mangerteni. Lungamu neng endi? Pirang taun anggonku goleki seprene durung iso nemoni. Sak coba nglalekake jenengmu saka atiku. Satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu. Umpamane kowe wis mulya, lila aku lila. Ya mung siji dadi panyuwunku. Aku pengen ketemu senajan sak kedeping mata tak nggo tombo kangen jroning dodo. Monggo ibu-ibu yang di belakang boleh ikut ke depan. Sewu kutho wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Nanging kabeh ora mangerteni. Lungamu neng endi? Pirang taun anggonku goleki seprene durung iso nemoni. Wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku. Satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu. Upamane kowe wis mulya, lila aku lila. Ya mung siji dadi panyuwunku.
biasa. Bu Bambang Sutresno. Bu Bambang. Masya Allah. Jos saestu Bu Saben panjenengan. nika sedekah budaya. Oh, Nggih Bu, sedekah budaya. sedekah budaya. Umpama nanggap ya apa kuat apa dhewe. Mboten ngemongaken 1000 kutha Cak Yuda. Nggih, napa mawon? Kediri istimewa. Saged boleh Lho. dicoba. Kediri istimewa. Nggih. Oke. Kediri istimewa. Menika lagu kesukaan Pak Yudo juga. Oh, ngaten. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane Cisno kura bakal mletre deng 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 jeng. Wah, yo iso. Hebat swantene jan. Sip. Ora bakal mletre. Ora bakal mletre. Ah, menika namung cupliane. Coba lengkape kaya Diaturke napa? Bu, nggih. Oke. Monggo. Ya Mbak monggo. napa kalih sinten Bu? Kalih Mbak Sinten atau? Saya mau ngundang mantu Siap. saya sama anak saya. Boleh, boleh. Mantu. Sama Joget anak. aja, joget aja. Di sini di panggung. Di panggung nggih, Bu, Joget nggih. aja, enggak apa-apa. Anak Joget mantu aja. dari di sini. Maluku. Anak dari mantu dari Maluku. Ambon Manise. Oh, Ambon. Manis. Arab Atamimi. Oh, Nah. Ambon, Ambon. Ayo, mari anak Di berjoget sini boleh. aja, Di atas berjoget panggung. aja. Boleh. Wah, mantu. Nah, monggo. Iya. Hormati Bapak Yudo, ini lagu kebanggaan beliau ini. Siap, Kowe siap, siap. siji-siji nih. Yes. Orang ono ganti nih, Ya, gitu. naik. Ya, ini Mbak Agita. Nggih, Mas Ini Panji. Panji. Ayo. Oh, Mas Panji sama Mbak Agita. Nggih. Salim Cak Yuda. Harus joget loh ya. Harus istimewa jogetnya. Coba Mas Panji jajar Cak Mondol yang dijajar. Coba. Walah, kaya dirembeti uler. Kaya dirembeti uler. Minggir kowe malah ngelek-ngeleki. Mas Panji kaya timuripun Pak Bambang Sutresno kok. Langkung ganteng menika. Oh, ganteng Mas. menika. Nggih. Pangapunten Pak kalah ganteng. Mohon maaf nggih Pak Bambang. Pangapunten Pak Bambang. Ayo, Jogja istimewa coba kayak apa? Ayo. Oke. Sing yakin tuh. Ayo, coba kayak apa? Yo. Wasik. Pak Bambang naik panggung. Pak Bambang. Pak Bambang, monggo Pak Bambang. Pak Bambang. Pak Bambang malu-malu. Mangan tempe rasane koyo mangan lawuh sate. Sate. Senajan saanane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah mecucu tresna karo kowe ra bakal tak matu. Rasane wong kang lagi gandrung tak berjuang tekan janur melengko. 1, 2, 3 kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane wis ora bakal Sindang-sindang berdiri. kowe aja sumpah terus mature ibarat koyo kita Kediri kowe cek istimewa Jagrana Indonesia juga bareng-bareng mangan tempe rasane koyo mangan lawuh sate najan saanane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah mecucu tresnaku ro kowe ra bakal tak maju bunga tenang rasane wong kang lagi gandrung
perjuangke tekan janur melengko siji loro telu kowe siji sijine aku bangga karo kowe ngomong apa anane wis aku ra bakal bete kowe aja sungguh wis aku ra bakal ilang kaya kudu kendiri kowe jan istimewa Satu, dua, tiga, siji sijine aku bangga karo kowe iki ngombe apa wis aku ra bakal kowe aja sungguh wis aku ra bakal ilang ibarat kaya kudu kendiri kowe jan istimewa ibarat kaya kudu kendiri kowe jan istimewa Luar biasa. Luar biasa. Tabarakallah matur nuwun Mas Iki. Kula kang matur nuwun. Oh, ditambahi lagi terima Luar kasih. biasa. Dari keluarga Pak Bambang Sutrisno untuk Gogorante. Oke, luar biasa. Mantap. Pak Yudo Margono yo beso yo wah, Wah. joget yo hebat. Oke, keluar remen Pak Yudo Margono, Mas. Bayanganku kaya ning kantor Mabes TNI. So kapan nih? Jing ben teng Agustus wonten dalem mereka Siap. medium Sekali lagi mereka. nggih Pak Sigit. Oke. Ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Sami-sami. Sampun ikut membuat bahagia semua warga Injih. kelahiran tanah leluhur Pak Bambang Sutrisno. Sekali lagi juga ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Pak Yudo Margono beserta teman-teman dari Morosegoro dan semua yang hadir pada dini hari nggih. Belum ya? Belum. Oh belum, sebentar lagi. Baik, terima kasih. Pangapunten nggih, Mbak kalau keliru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bu, piyayine alus lembah manah. Wah, saged beksa. Ayo. Kurang afdol lamun to ketua panitia dereng ngendang. Pak Brigjen Ludi Ludi. Prastiono. Lah, cocok niki wis, cocok niki. Podang kuning sing ngendang Pak Ludi. Cocok, iki lho, cocok. Pak Nggih, nggih. Brigadir Jenderal. Pak. Aturan monggo Pak Brigjen Ludi, nikah wonten bekangan yo lagi bengi iki lho Mas nek dagelan kok ngongkon jenderal iki. Wong menika piyayine budaya. Budaya pangapunten Pak Ludi. Kerawitan Wah. Bayu Ningrat Mabes TNI menika nggih. Wo, beliau Panjenengane. saged ngiringi budaya, saged ngiring. Wah, nek Pak Bambang Sutrisno Ngiwa kalih napa ibu nika. ngendang? Mengen apa ngiwa menika, Bapak? Kula ngiwa biasane, ngiwa teng warung. Wah. Kimura podang kuning pun saged nggih. Deki Murah saged. Oh nggih, Kimura. Deki Murah. Dikancani karo mboke karo Eni Wulandari ngene sing nomor loro. Ayo nih, ayo nih. Ayo nih ya. Anake dikancani nih. Selamat malam Duk Kimura. Selamat malam Pak Sigit. Oh, dalemipun pundi Duk Cahayu? Daleme Kediri Gringging. Gringging. Gringging Kediri nggih. Kelas pinten sakniki Duk Kimura? Kelas 4 SD. SD pundi? SDN Grogol 2. SDN Grogol 2. Cita-citane Hebat. dadi napa Jing Ben? Sampean bisi mawon cita-citane. Wah, hebat Mas. Napa dadi napa? Dadi manten. Kula ora ngomong lho kok wis disaut ya. Oh, lancang. Napa ta cita-citane pesinden? Nembe kelas 4 SD nggih. Nggih. Kok beda karo anake mondol kelas 5 SD meteng. Ngawur kowe iki. Lah nyapa? Wis nglairne kok. Oh, Malah wis metu. Nduk Kimura. Ayo ketoke suaramu, Nduk. Monggo, kuwi podang karo kuning. Mbak Eni karo Mbah Uti, karo Mbah Uti. Mbah Uti. Ayo nih kancane nih. Prajengane padha nggih pun. Nggih, mengke sing ngendangi Pak Jenderal lho, Nduk Kimura menika. Pangapunten Pak Ludi, kula teng inggih. Kualat awake dhewe. Ning nong nong. Coba
ngagem bawa napa langsung menika? Ngagem bawa. Bawa mangmon. Oke, coba bawane nduk Kimora. Nadyan iki lho. Nadyan iki nggih Cahyu. Nduk. Karo pajek gulu. Nadyan wujud timbung peksi. Kelas papat SD. Papat SD. Ngertos peksi nduk sampean. Peksi niku napa? Mboten ngertos. Oh, ya betul. Mau iso nembang urung ngerti Durung tegas. ngerti. Peksi niku manuk. Ngoten nggih. Gedek. Mbah Putri asmane sinten? Mbah Putri asmane sinten? Yasriati. Oh, Mbah Yasriati. Mbah Sing Yasriati. latih Mbah Putri nggih menika. Bayar jati. Pas gergel nganggo pacak gulu bareng. Nano. Halus manis. Dadi sinden ruwatan. Merak ati. Bak. Kediri ya. Ngeten iki nggih dandan piyambak nduk sampean. Nyanggul sanggulan piyambak. Teng salon. Oh, salon. Salon pas nggih. Salon kok salon pas. Nggih. Koyok kok piye. Mangga. Wasa wenggan Weh, nganggo ngetril barang kok. Weh, jan edan Ada tenan. kaget tau. Kaget aku. Mau ngetril e. Nano. goleki si podang kuning. Wah. Ngetril pindho. Nggih, jan dasar montore 2 tak. Nganggo li samping. Wah, sampeyan ya calon bintang tamu kondang ya sak juga. Nggih, niki wah, niki wis jelas. Dadi dokumentasi sampeyan nek Kimora iki wis gedhe. Iki lho nalika wayangan ning daleme Pak Bambang ana sinden cilik Kimora. 50 taun neh lho iki dagelane swargine mondol. Ya. 50 taun arep ning ndi. Terus Ibu bunga ing atiku mongko nyanding Nah, ora apa-apa mongko karo nyanding ya ora. sae bocah. bisa dadi Dadi nduk nun sewu ora dadi. Dadi. lah ya dadi Dadi. di Angel-angel terus angel. Dadi. Ya ta. Mangga nyanding bisa ya. nyanding bisa dadi tombo Alah. Jan. Nganggo jentit barang. Ibuke asmane sinten, Nduk? Ibuke. Yayu Oh ya anakmu yuk, pinter kene yuk. Bapake sinten bapake? Wawan Wan anak mucul ki lho. Anakmu igegeti wong wan. Hebat, mboke ora iso apa-apa lho, anak iso pinter kaya Pinter ngene. kaya ngene. Ibuke ngentute fales kok. Ya, podang kuning kawitan saking Mbak Eni nggih buka Mangga, vokal gitu. Mbak Eni nah. Ya. Pak Jenderal sing ngendang lho, di syuting ya Pak kendangnya lho. Awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang.
Aplaus kagem Pak Brigjen Ludi Prasetyono. Prasetyono. Bat pun kepareng berkahi. Nggih nggih Pak Brigjen, Pak Jenderal ngentah. Kebegjan Nduk Pak Yudo Margono niku nggih nek ngendhangi lancar wis karo merem sakit. Kula nonton latihane teng Mabes tene. Tapi nek Pak Yudo khusus lancaran. Oh nggih. Pak Ludi niki saged angger lancaran gugur gunung Pak Yudo wis luro lunem pinem tak tadung dah. Hebat. Kebetan nduk sampean dikendangi karo Pak Jenderal nggih to, Mas. Wah, sip. Coba nganu nggo gong nggo pungkasan ya. Nggo sambungkeun goro-gorone. Lagu terakhir doa untuk temanten. Napa menika? Katresnan sejati. Cocok. Katresnane Mas Panji lan Mbak Agita men awet nganti kaken-kaken lan ninen-ninen. Amin. Sing nyanyi sing durung nembang kalau mau Mbak Ima, Mbak Ida, Mbak Putri, Mbak Lila. Mbak Lila. Siro lupat. Mbak Ida, Mbak Putri, Mbak Lila, Mbak Ima. Cepet Siro lupat bike pinten Mas? Katresnan jati cekap limitipun. Kathah niki kathah. Oke. Lagu adalah sebuah doa. Katresnan sejati. Oke.
Yuk, coba kaya apa? Heeh. Katresnan sejati, katresnane Mas Panji lan Mbak Agita uga katresnane Mbak Gita lawan Mas Panji menawet nganti kaken-kaken lan ninen-ninen. Katresnan sejati, Cok. Dados.
Makasih Cak Yuda. Nggih, Mas iki. Mengke perkara lagun sambung nggih Sambung gara-gara. ngen gara-gara. Kok tak mbacutke lakon sik. Monggo nderekaken. Eh.